Istirahat. Pincang to nganune gigie wis alus siji. Oh, diwali ta. Dene iki sing iki pindah sono. Mana pindah? Saket to, Pak. Iki anane anu, Dik. Iki kene iki mung rantai lho, Dik. Rantai pitu kaya pin motor ya sing geret. Kekuatane lho ya. Oh, nggih, nggih, nggih. Pinten-pinten gigine, Pak, nene? Iki 3 siji. Loro, si loro, telu, ini gigi pokok. Kan ini sing nyetang kan ini. Oke. Ini kan kayak cangkelan ini kan. Sisi-sisi ini. Ini yang tenggalan ya. Gigi tiga nggak, Pak? Apa pindah? Iya, cuman malah nganu. Apa? Terus otomatis, wes nganu dia, Pak. Oh. Okay.